Adipati Rio Kenangsa. Pancen wis gaweane. Adipati Rio Kenangsang gagak rimang. Sampeyan sinten? Sampeyan sinten? Niku ora perlu takon. Welaran, wis to. Welaran tak rewangi ngarit. Welaran aku sing ngarit. Aku wong apik. Tak rewangi lho. Ya aku sing leren. Sing bagus iki kebak. Heeh. Wis lungguh kene, lungguh kene. Endi kok? Kowe lungguh kene lho. Tengok tunggone mengke Kok pengen ngisor wis gede kae. wis gampang to kene. Perkara kuwi Lungguh kene. ah lungguh. Nang ya. Iya. Gampang. Cocok ngene iki. Seneng ya. Foto mangan. Wah, ganduk. Kanca para maju. Demerek. Teman. Nyambut gawe ora butuh apa kae
Wiyosipun nang kintaka katur yayi adi pati Arya penangsang wong bagus Ngalem-bono. Nggih, sine mung ngalem-bono. dasar sikit ing jentara ambek welas mring kaula nipun ambek welas mring kawulane dasar sekti tur jendara pantes dika kangu Sultan Wijaya Ngalem-bono Nggih. isih ana teruse Entas boten monggo dipun pacotaken. mung sethithik cacat tira tindak ira kaya wong sudrasa yen sira wong jaduk tumapak ana ing kali sore yen nyoto prawira ning sun adep ana marang sira waton kowe kang sayo to Saipun rayogane
awakmu sapatuton wani karo nak mesti pati. Yen kowe pancen sekti iki lho adep ana rangga medal yen adep karan. Iki betike ayo padha sumondhok ping sak petang kali. Engko ditantang sak etane kali. Sopo baungan jroning tetandingan kepane langkah kali. Apa jare monggo dari aku. Lipate penangsang luwih lipat sliramu kok wedi ngoten. Bener ngoten kok. Kulo niki ajeng sanget. Aduh jlomprong. Pancen jarak. Nek ora tak joroke, kowe mesti ora wani. Oke, kulo nggih mboten wani. Carane penangsang wis gugur. Ki lakon pamungkutan. Dudure ngariyo penangsang sakwise gugur ya nyuwun pangapunten menawi wonten kirang langkungipun para pamiarsa. Saderengipun kula nyuwun pamit menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Tentreme wonten ing Pajang lumerep wonten ing dusun Manding. Saksampunipun datengaken ketoprak mugi-mugi selamat mboten wonten alangan napa-napa. Amin. Mugi-mugi cepak rezekine. Amin. Ada ing biayi. Amin. Panjang urip. Amin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.